Aku meriang merindukan kasih sayang. Halo, Jo. Aku greges teron aku panganan, Jo. Penyakit greges menular. Menular. Mulai menyebar di era pancaroba, masyarakat diimbau untuk menjaga kesehatan dengan cara makan yang bergizi dan berolahraga. Wah, omah semut. Wah, semut. Nyah, dengan dibadok. Repot kancane tok ngene iki. Ya aja ngono karo kancane. Wong awakmu kalau pada sempat cemplogot ya sing betot ya aku. Oh iya, kasar ngono kae. Kupinge kancane sampai cuwil. Salahin das ya pentol korak. Apa, Jul? Aku arep nyilih duit, Pak. Ya apa lho? Tak nggih tuku selambu. Selambu Pak, ya apa lho selambu iki? Selambu mah aku jebol-jebol iki usum virus greges. Kuwi tak gedang-dang. Lah engko lek virusnya iso mlebu le cendela ora iso kena aku engko. Lah. Virus iki liwat lawang barang ora iso. Lah ya kuwi aku pengen nyilih pisan tak nggih tuku lawang. Lah mesti lek suwung kowe iki. Ora usah. Tak di dhuwit aku. Turu ae. Kleru. Itu anak mangan aku. Dintekne. Iki mau lek tuku antri 17.000 wong. Goleki lengo tretekan turun dalan renek lengo langka. Iki kudu dibadok dintekne. Cangkem kuwi ndak enak mangan. Aku ki kaya ndak metu ilate nek cangkem kuwi. Nah, celana sorene kono. Pangan saiki lho. Aku tak dumpak lho iku wis aku. Wah, pangan dhewe lek no. Goblok ya. Aja lho ketularan kowe engko. Tularan opo kan? Ya virus. Enak penting. Wis karepmu lah. Aduh. Rasane kok nyeceng kabeh iki apa iki? Laluan. Sama-sama ta. Oke, dua kae. Asalane ibu panan kae. Mau ibu ira ya, Ora. Duh, Apa ki kuwi? mata tuan ya. Kau nyapa lho? Ora ya punya. Jadi tularan aku dhewe iki kowe. Loh, kene caimun kuat kok. Bisa ketularan. Kok model ngono? Ora apa-apa, aku lho cah kuat, dek iki mangan panganan sehat karo bajul. Dadi manturanku lah. Aku iki cah kuat ora mungkin gede-gede ngono kuwi. Iki kebledukan lho. Lha dhewe mangan turanku lho. Ora masalah. Ketularan paling kowe. Ora. Weh, tenang. Aku wis ora masalah ini. Penanganan utama tetap tenang, salah nang amben. Ngene to. Ngene ketularan. Lah timbang pakane kirik ya lu tak pangan lho Mas. Lah tak pangan neh engko prayo kena wong isih ditinggal ngising ngomong badok. Timbang pakane asu. Ngene kancane malah repot. Lho. Kaya karo sapa? Lek karo kancane gentenan Mas, endi sing repot? Oke. Loh, ini apa bejo? Greng ketularan. Di pangananku. Angap. Aku tak ngising cek dulu ya. Heeh. Iki kon anu tunggarana mangane gene tutupne. Tunggale rene iki. Gimek kita. Aku lek mangan ra. Aja ketularan iku mati ya, Bang. Wes. Yo dobel sih, Gen. Mangan ndak enak rasane. Mau aku. Turu burung. Lebih tak boleh ngomong. Mau Ngising ning desa sulit. Wah, pinter dipangan teh ndang mari. Loh,
Sing badok kan sapa lho? Lah sapa tuh kowe? Mau pangan iki, Mang? Lawe aku. Wah, ketularan lho kowe. Kok diomongi bocah buat diapan ngono lah terus iki. Aku lebih sehat mendino olahraga kemang. Lah iki soal iki piro sama? Ketularan we. Terus piye aku? Ya mbah. Halo Pak Gentong. Aku ngruweges iki. Tulung tukono panganan to. Karo pisan tukono mix agrip. Tante ini kene. Ya mesti Pak. Hei. Wis diomongi, turane wong loro dipangan. Lah imunku kan wis kuat aku ora mari olahraga iki mang. Lah, imun wis kuat ae penyakit kok parani. Ya iki dipangan, telone iki. Lah bejo ning ndi? Ngapo golek bejo? Harta kon mijeti. Aduh, kembali pulih iki. Telek, Ngapa telek? Gereng ketularan aku. Turane apa? Lho kancane bathuk turane diuntal kok celuntak cangkem. Bo. Hati lho, Jul. Cangkeme bejo kok ula. Akeh upase. Malati. Enek apa, Pak? Arep nyilih sempak. Enggak apa? Sempakku teles arep mulai kuncine omah digo bojoku. Kok sempak kok nyileh. Lah aku dengi lo nyilih duit awakmu ra kok wae saiki malah nyilih sempak. Lah duit om tuku slambu. Slambu tunggu opo lho jane. Wis to, enak-enak. Iku tak kei panganan. Tak tukune panganan kok. Luwe nak panganan ya, oleh ya. Ya. Ya wis kan nang mburi. Tapi aja sing pink nek bojoku, sing sandinge sing biru. Wis biru. Ya wis. Oke, tak coba ya. Ah coba. Ya. Kok sanuke nulari. Masa sempak iso nular? Iso, silite iso jederen kok. Halo. Oke Google, apakah sempak itu dapat digunakan sebagai media penurun penyakit Virgus? Ora mangklekmu. Ora apa-apa aman. Mana malah greges iki. Telepon sik. Halo Pak Gentong. Aku tukokno panganan karo obat Pak Gentong. Wah, greges aku. Oh, dandang ya. Ya wis. Telepon bejo. Halo Jo. Tolong Jo, rene Jo, pijeton aku Jo. Bah, awakku ndak karo-karon rasane iki. Oh, ndang ya. Ya wis, tanteni. Iki sapiku kae rong enek sing rene. Wah, bajil. Halo, Jul. Tolong Jul, iki sapiku retno, awakku ndak karo-karon rasane. Oh, wah sapi 15 sing retno ya. Kuat weh. Ya wis. Suwun ya. Ya wis tanteni. Lho Pak, telone. Saiki obate tak tukokne prutulan memang. Kok iso ketularan ya apa sama ceritane? Boy, raro tapi iki sing lara greges iki mek udel ning ngisor. Engko sanuke ketularan nganu gara-gara sempake bajul. Lah nyileh sempake bajul iki. Apa ya mungkin sempak kok nulari lho. Ya iso ae lah. Bajul kan silite berbisa seperti ular, seperti ular, sangat berbisa. Rasane piye Pak ngono iki? Ya amen gebres ae lho rasane iki. Lah ndi lho meneng ae no. Ora gebras no. Sing gebres iki lho. Endi lho? Kae Hah, Ngidu. ngiler.